Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima uhniq wal-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi syrah li sadari wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ya'lamu 'alaina illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du. Dumateng Al-Habib Ufsan bin Abu Bakar Ba'bud, kang kawula hormati Al-Habib Ilmi bin Hasan Al-Atas, Al-Habib Syekh bin Mustafa Ba'bud, Al-Habib Muhammad bin Abdurrahman Ba'bud, suhu para habaib lindunipun yang kang kawula hormati Ustadz Abil, Mbah Pul, Mbah Munir, Bapak Kapolsek, Bapak Dinas Pariwisata, soho para kiai lan para tokoh-tokoh dinas, intunipun hadirin hadirat boloroso sedaya ingkang kawula hormati, sumangga kita sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya ing enjang punika tasih pinaringan taufik hidayah serta inayahipun sahingga saged mekembal wonten ing griki majelis kanthi sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamuhu ala sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang kang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Amin. Ingkang salajengipun kawula wonten ing ngriki selaku pembagi acara wontenipun acara resolut ritual sosial solawat Gunung Kelut wonten ing enjang punika sepindah pembukaan ingkang angka kalih pamaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang angka tiga sambutan-sambutan ingkang angka sekawan Ratibul Haddad dipun lajengaken Mauidhatul Hasanah lan dipun bungkasi kalian qiyam lan doa. Monggo acara niki kita buka sesarengan anamung sadaringipun nyuwun sewu kagem para jamaah sedaya kemawon dipun suwun sampun ngantos ganggu tanaman ingkang sampun wonten berupa kembang maupun pohon-pohon ingkang wonten. Sedaya dipun suwun harus cinta lingkungan, menjaga lingkungan agar tetap asri dan sae. Ngoten nggih? Sae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngapunten. Nabi wonten kelentak-kelentunipun matur. Monggo kita awiti kita bikak sesarengan lan acara niki dipun suwun Al-Habib Ilmi Iftit Akhul Majelis. Ijazah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
Al-Fatiha. Alhamdulillah min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Acara ingkang salat jengipun nggih punika pemawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun sampaikan kalian Al-Ustaz Abin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم. ربنا تقبل منا وقبلنا بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.